Kendangi sekali, ayo. Yo, kendangi saiki sekali. Warga Budi Santoso. Ya, ayo. Ayo, seru, seru, seru. Serle. Mas raya esok jagone guru rame swarane padha kembroyo aduh senenge sedulur tane bebarengan
manuk ing oceh ana wit-witan ating cembruwit seneng atine katon asri donya saisine wis wayah esuk jagone guru rame suarane padha gemruyuk aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunar kulon praneyahe manuk ing oceh ana wit-witan ating jambruwit seneng atine katon asri donya saisine panderaprak tandhawas kumite semahaman carang ngawurahan gumuru swarane kandhanawa ya ing kakatijen
Ayo dibajetke meneh. Sekar bisa nyawang guna desa dadi raja. Mene ora ira kode padha ora apa. Yen mundur wetarane ora kaya yen lontar tresnane tekane atine kaya mung sasire dhewe ora sempat piyene saben dina kok tansah madhoke saben kepadha tembunge ndrarepa dadi dhewe ora maido ala maksa bangsa gawe gelo ewasana nganti bisa hang lontarke tresna. Piye kuwi le pripun? Ayo ya. Nggih dituruti. Ogonge nggih pendet keriyen. Ayo. Ditambah namrene diwas gadawa larane hari apa sajatine raliyo mung awake dhewe yen luntur wetarane ora kaya yen luntur tresnane
sat mara kang atok jampi mbok aja nglamis aku wis dadine pancur didis akeh dadah kang demen citra uripe rekoso pilih sawiji ati kang suci
iku awasantara suwi akan aku goleki nawalamu janjine kepiye sliramu prasetyo surasane rangkatke paseduluran biyen katon piye saiki sajake ora gawe apa to kersane ninggalake aku nang sewulan pindane wis telung minggu pangrasaku saiki ne wis atok katine jangono ning kok yo aja eleng gedhe piyene rasane marang aku kok bisa-bisane sak kersane dhewe muga-muga dadi pepelingku Sikra ayo ngayai karya prakarya ning praja kumregut sambut kaca tali wada manunggal sedya damya dina nasri sarane kumuro samya rebut karsa ngestu padha dawanya sang raja sajurut